Dereng keluarga iki kru orkes campur sari DNS musik pangarsom janipun Bapak Ora Sepuh Pak Warno. Sane apa Mas Rudi? DNS syutinge AGS kalamun weruh sliramu batin iki anane tansah rengku rasa tresno kang tak endhem sarwa mikir ati tan bisa jendhem sakjroning atiku nggonku nandang tresno iki wis kino Dik Mia iya Mas satremo nglampahi Duk Mia, pelaku ngalok. Ayo. Wis ayo. Halo, tak dudono spesial kagem nyonyah. Nyonyahku yo ning ngono lho. Oh, nggih. Nah, ya tamu ni beda mirsani kabeh. Nggih. Izin Pak Rito, sing di wilayah. Lah beda mirsani kabeh. Ning atiku batin iki anane tansah rengku rasa tresno kang tak endhem tansah mikir ati tak bisa jendhem masuk koyo ra bisa sakjroning atiku nggonku nandang tresno iki wis kino terang satremo nglampahi wae njaluk saweran ora nggih nek diparingi nggih purun ora sah
Kaya awake dhewe iki ora nek balung karo rene kok yo tegel nampani nggonku. Lah ya tegelno lah wong diparingi kok. Kok mampir ning omah wae, pokoke ning warung ya. Oh, Tenane. tak sawer lele. Aja lele o bebek ngono lho. Oh iya bebek. Lele kloloten. Ya wis nak bebek kok tak belehno sik ta. Tak belehno colongan anu bebek nang tanggoku kono. Nggih. Lajeng nggih Om. Entar ditutup. Bangeten. Kula sawah sapa ngendut Dakan nunggu hatiku sakitun Saibungan rasaku Lamun bisa sejagetan liramu Sampun Wis cukup siji wae. Nggih.